Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur konjuk wonten sapa Allah Subhanahu wa taala. Pramila wonten ing titiran menika saged pinanggihan alih para siswa. Nggih, napa ingkang badhe dipun sinau? Apa sing arep disinau ana ing piwulangan iki? Ana ing piwulangan iki Pak Arifin ingin sinau bareng esih babagan pranatacara. Nah, napa sing disinau? Sing disinau iki engko tembungan-tembungan sing asring tasih dienggo, isih dienggo ananging sakjanjine kurang pas. Lajeng menika mangken sareng-sareng sinau bareng nggih. Goleki benere niku pripun. Ning kedah dipun emot-emot kudu dieling-eling sakwise kok sinau iki ora banjur kowe kok njuk nyalah-nyalahke mungsa. Intine ayo sinau bareng banjur sesuk umpamane kowe kok didapuk dadi MC. Nah, tembung-tembung sing kira-kira kok kurang pas, kurang berat, ampun dibaleni malih. Ngoten nggih. Saiki Pak Arifin tak tutup dhewe rupane. Oke, judulnya benerke pemilihannya embung. Benerke pemilih embung. Oke. Saking setunggal niki mangken wonten tulodo tetembungan sing biasane tinggu isih salah. Benerke. Nomor setunggal. Oke, nang kene ana tembung langkung rumiyin sumangga kita sareng-sareng manjataken puji syukur konjuk ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mereka wonten sing tak abang-abangi tembung kita sareng-sareng manjataken. Nah, niki tembung niki isih luput. Tembung iki urung bener. Kita ya, tembung kita niki ya nek disalah-salahke banget nggih mboten nggih. Aku sing sampun nate ngendika nek kita niku teng Jawa tegese aku ora melu nek kita bahasa Indonesia aku kamu ikut nih, tapi nek kita teng Jawa niku aku ora melu ning kowe kabeh. Oh, nah, mula sing abang niki diganti. Tapi penggantine langkung rumiyin sumangga kula dalah panjenengan. Tembung kita diganti kula dalah panjenengan. Sareng-sareng manjataken iki dados sesarengan ngaturaken puji syukur konjuk dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Terus sing langkung rumiyin sumangga kula dalah panjenengan sesarengan ngaturaken puji syukur konjuk dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor kalih, nah iki sik abang kathah niku. Coba katheke tembunge acara ingkang sepindah inggih menika pembikaan. Sumangga acara menika kita milai kanthi berdoa. Isih kecampuran karo bahasa Indonesia berdoa. Pembikaan niku panambang bahasa Indonesia saya mlebu. Terus tembung sepindah. Nah, kita tembung sepindah niki nek miturut dosen kula dhisik ya. Iki kirang pas nggih, kirang trep. Lah napa sik bener sepisan. Ya sepindah mboten salah-salah banget. Ora kena dhewe nyalahke nek ana wong sepindah terus disalah-salahke mboten sah. Nanging janjane sing luwih bener iku sepisan. Terus acara iki langkung sae nek digantos adicara. Terus kalimat ngeten. Adicara ingkang sepisan inggih menika
pambuka. Jadi tembung pembikaan diganti pambuka. Sumangga adicara menika kita milai. Nah, kita milai kedah diganti terus dipun purwakani ganti dedonga. Berdoa bahasa Indonesia nggih. Terus dados dedonga. Saiki pripun nek sak kabeh adicara ingkang sepisan inggih menika pambuka. Sumangga adicara menika dipun purwakani kanthi dedonga. Nggih. Sakniki nomor 3. Mungkin wonten 10 nggih rasa akeh 10 kemawon sing dibahas. Kula minangka pembawa acara ngaturaken agunging panuwun awit kerawuhan panjenengan sedaya. Sing diabari utawa sing luput tembung pembawa acara karo kerawuhan. Coba kathek iki bentukipun. Kula minangka pranata adicara ngaturaken agunging panuwun awit rawuhipun panjenengan sedaya. Rawuhan digantos dados rawuhipun. Pembawa acara digantos dados pranata adicara. Nomor sekawan sakniki. Dungkap adicara kaping kalih sambutan Bapak Kepala Sekolah. Sambutan dereng bener. Kita sih bahasa Indonesia. Nah, jawane napa? Jawane pangandikan. Dungkap adicara kaping kalih pangandikan Bapak Kepala Sekolah. Maka langsung di nomor gangsal sakniki. Menginjak adicara ingkang kaping 3 inggih menika istirahat. Menginjak iki bahasa Indonesia. Istirahat nggih tasih bahasa Indonesia niki tadi. Terus napa menginjak sih? Bener, dungkap. Dados dungkap. Dungkap adicara ingkang kaping 3 inggih menika sumene. Istirahat digantos dados sumene. Dungkap adicara ingkang kaping 3 inggih menika sumene. Nomor 6. Adicara ingkang kaping 6 lain-lain. Lain-lain tasih bahasa Indonesia. Napa jawane sik pas katheke? Adicara ingkang kaping 6 monco-warni. Dados lain-lain digantos dados monco-warni. Nomor 7. Datang Bapak Kepala Sekolah wekdal saha papan kula persilahaken. Iki ya campuran bahasa Indonesia. Datang digantos dados dumateng. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Sekolah wekdal saha papan kula sumanggaaken. Persilahaken digantos dados sumanggaaken. Kula ambali sepisan. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Sekolah wekdal saha papan kula sumanggaaken. Nomor 8. Bapak Ibu ingkang kula hormati. Nah, hormati niki nggih tasih bahasa Indonesia. Kedah digantos pripun? Kinurmatan. Kedah tembungi Bapak Ibu ingkang kinurmatan. Tembung kulane rasaken. Kula ambali Bapak Ibu ingkang kinurmatan. Ngoten nggih. Nomor 9. Pertami-tami kula selaku pengacara ngaturaken ucapan selamat datang. Iki sih campuran bahasa Indonesia karo panambang Indonesia ngoten nggih. Dipun beneri kateke pertami-tami gantos dados ingkang sepisan. Ingkang sepisan kula minangka pranata adicara ngaturaken sugeng rawuh. Kula ambali ingkang sepisan kula minangka pranata adicara ngaturaken sugeng rawuh. Terakhir sedasa sahingga kita saged matepal ing tempat menika kanthi wilujeng. Iki nggih dereng pas. Pripun
Sahingga kula telah panjenengan saged pinanggihan ing papan menika kanthi wilujeng. Sahingga kula telah panjenengan saged pinanggihan ing papan menika kanthi wilujeng. Nggih niki sedasa bab ingkang dipun sinau. Napa niki? Sakwise ngrungokake utawa nyimak apa sing nembe Pak Guru nggih saiki ana tugas kali kuwi. Nah, tulisan tembung-tembung sing bener saka 10 tembung dhuwur ana ing bukumu. Nggih, nanti kok tak benerke nggih. Ning channel tak tulis. Banjur kiriman foto garapanmu ing WA tugase Pak Guru. Jadi sing bener ditulis teng buku tulismu. Nek wis difoto kanggo bukti nek kowe wis nyimak piwulangan iki, fotone dikirimke teng WA tugase Pak Arifin. Kanten nggih, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.